mestine tanpa lidah sinambung banyu tinalang. Kyai Semar wis prisa anggene para Kurawa kepengin dandani tumindak lan pakarti hanjok marang beciking kelakuan. Aku pengin kaya para Pandhawa bisa bola-bali nampa nugraha merga saka kautamaning pakarti. Merga rina wengi mung tansah dituntun kelawan Kyai Semar. Mula kang mangkono sakwise panjenenganmu lenggah pinarak ana ing negara Ngastina, kowe tutura, kowe wet mejango, kowe kandha, apa sing kudu ditindakake dening Duryudana? Kula tak nderek matur lan atur kula menika adhedhasar utawa mawi lelandhesan pangandikanipun utusane Gusti ingkang pungkasan ingkang suraosipun. Negara niku bakal endah lan tentrem lamun to saged mawujud gangsal perkawis. Ingkang sepisan elmune para brahmana resi ulama ingkang dipun amalaken tegesipun krawruh bab kautaman kangge srana hayune sagung dumadi mliginipun warga ageng ing negari Ngastina. Dene ingkang angka kalih adile para pangarsa praja merga keadilane para pimpinan ing bakal nggawa dumateng katentreman lan kamulyane kawula lan negara. Angka 3 ngibadahe para kawula anggenipun tigen mugen pangidepe cipta pasrah sumarah dumateng purbane Hyang Agung kanthi cara nindakake perintah ngedoi cegah. Angka 51 patuhe para sentana lan para kawula marang paugerane agama lan pranatan hukum praja ingkang sampun gumathok. Dene ingkang pungkasan angka gangsal negaramu Ngastina bakal endah lan tentrem lamun to disurung dongane para miskin. Men bondo sampeyan resik lan apik sarta kala 2,5 perangan bandamu niku dadi hake para miskin mang paringke dumateng wong cilik. Layak to layak prenjaking ganter jagone do tarung. Jebul ripalungguhan samangke rompok kula klampis ireng mriki kerawuhan satriya pepunjuling jagat pitataning para umat nenggih bendara kula ing Madukara panengahing Pandhawa ndika Ndarawarjuna. Nuwun sewu Den, sarawuhmu wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken pambagi panakrami mawantu-wantuwa kunjuk Gus. Jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Iya. Kakang Badranaya awit saka panjurung pandongamu wilujeng niskala niring sambika langgenku prapta. Ora liwat aku tansah memuji mring purbane Hyang Manon. Muga-muga Kyai Semar tansah pinaringan bagas waras lan uga panjang yuswa. Inggih Gus. Mugi-mugi menapa ing dados pandongamu dipun ngijabahi dening Gusti ingkang gelar jagat. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi merdikaning penggalih Den. Iya Kakang Semar pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku sibo Kakang. Kawula nuwun sewu Ndara Permadi rawuhipun wonten ing Klampis Ireng kula ingkang abdi pun nala wigareng ugi ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji mawantu-wantuwa kunjuk. Iya garing ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestu kumara gagi tampanana. Nun inggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat. Mboten langkung kula pun Petruk kantong bolong ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng Ndara Parta. Iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu kumara gagi tampanana. Nggih tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat paripih. Nun sewu Den Ndara Arjuna. Sarawuhipun kula ngaturaken sungkem kunjuk Ndara Permadi. Iya Bagong ndak tampa pangestu kumara gagi tampanana. Kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula dipun prayogakaken anggenipun pinarak lenggah. Iya Bagong matur nuwun. Nggih. Nuwun sewu Gus.
Bingaing manah kula prasasat kaya kejugrukan wukir sari keblabaran samudra madu dene Ripalungguhan samangke ndika Ndara Arjuna kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mongko adat ingkang sampun menawi ndika badhe miji dumateng kula pun Semar Badranaya cekap nimbali kula mangke ingkang sowan wonten ing Madukara. Lah kok samangke paduka kepareng rawuh wonten mriki Kakang Badranaya. Pripun Ndara? Panggonku prapta ning Karang Kadempel sepisan mung bakal nggambuake tembung alam oneng. Alam tegesi tembung lawas oneng tegesi kangen. Ya merga wis sawetara datan pinanggya mula Ripalungguhan iki Arjuna sibuk. Dene ingkang angka 2 mung bakal tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing klampe sireng. Aku percaya ya merga saka pintere Kyai Semar, pinter anggenmu nata para kawula, pinter anggenmu ngayomi karo wong cilik. Satemah ing Karang Kadempel anane mung rahayu, para kawula katon guyub rukun samat sinamadan daya dinayan tansah nengenake marang gotong royong. Mula kang mangkono Kyai, nadyanto aku dudu wong klampis ireng nanging Arjuna rumangsa melu seneng lan melu marem merga prigele lan wasise Kyai Semar anggenmu nata kelawan desa sing apike kaya mengkene. Nggih, matur nuwun nggih Den. Awit pangalembane ing paduka paringaken dumateng kula. Ning nyektosipun nuwun sewu. Nadyanto Semar niki wong apik, Semar niki wong becik, Semar niki wong wasis, wong pinter. Ning menawi mboten dipun sengkuyung dening sagung para kawula sak kukuban klampis ireng mriki, mokal kula saged mujudaken kerukunan ingkang endahipun kados mekaten. Anggonku sowan ana ing Karang Kadempel kene ora ana bab wigati ingkang bakal ndak aturake kejaba. Mung bakal nyara widekake. Aku bakal nyuwun dawuh magepokan kelawan lelakone Arjuna Ripalungguhan iki. Lelakon ingkang kados pundi ingkang mangkersake Ndara? Kakang wis marambah makaping-kaping aku lan para kadang Pandhawa miwah para putra-putra Pandhawa nggaduh nurbuating Gusti ingkang awujud wahyu. Wiwit saka wahyu purba sejati, wahyu purba kayun, toh jali, widayat, topeng waja, cakraning rat, wahyu senopati, wahyu cengkir gading, wahyu Makutharama. Nanging nyatane Ripalungguhan iki mara gage pirsanana. Kahanane para kawula tetep nandhang sangsaya, uripe sarwa rekasa, tindak cidra lan angkara murka tetep ngombro-ombro. Banjur Pedayapa Pandhawa nampa nugraha wahyu pirang-pirang yen negaraku tetep adoh saka kamulyan lan katentreman Kyai Semar. Nuwun sewu nggih Gus Ndara Arjuna. Sakmangke monggo kula dherekaken ndika angglijah ngorak-arik menggalih janjane wahyu niku napa to? Wahyu niku napa lan carane nanjake wahyu niku kepiye? Nyuwun pangapunten. Sak ngertos kula wahyu niku woing pambudidaya ingkang tinuku sarana laku ya laku lahir ya batin. Lakuning lahir kanthi taberi poso, melek, ngurang-urangi lan ngendhaleni marang rasa milik. Dene lakune batin kejawi tuwajuh ing panembah, batine kudu resik, atine kudu suci, adoh saka rasa serik, anane mung rasa asih lan tresna dumateng sesama.
sarta tebih saking raos semungah sesongaran adigang adigung adiguna. Lah menika wong golek wahyu niku nuwun sewu. Wong golek wahyu niku pancen angel, ning luwih angel melih nggunakake wahyu niku men piguna ora mung kanggo awake dhewe nanging bisa murakapi lan migunani kangge tiyang kathah. Dados tiyang golek wahyu niku bisane tumanja. Bisane tumanja gumantung rong perkara. Wong golek wahyu niku bisane tumanja gumantung rong perkara ingkang sepisan niat angka loro tekad. Niat tegese wong golek wahyu niku kangge napa to? Yen mung kanggo mikolehake diri pribadi kanggo pameran lan men diarani wong sing perwira lan men entuk pangalembana niku yektine wahyune muspra tanpa guna. Mongko niate sing bener tumrape wong golek kanugrahan niku adoh saka rasa umuk lan nguntungake dumateng diri pribadi nanging amung mligi nyramakake uripe kanggo kamulyane bebrayan agung. Niku niat. Angka kalih tekad racake wong niku yen bar entuk wahyu rumangsane wis rampung kewajibane mung kari seneng-seneng mung kari golek mulya lan wibawa. Mongko sejatine sak sampunipun tiyang kala wau gegem wahyu tanggung jawabe luwih abot. Pripun carane wahyu kala wau dipun pisungsungke marang bebrayan supaya kabeh para kawula ngrasake mulya lan tentrem lantaran wahyu kala wau. Nuwun sewu Gus, nembe kemawon paduka lak ngregem kanugrahan wahyu Makutha Rama ingkang isinipun piwulang Hastabrata niku leres napa mboten? Iya Kakang, lantaran begawan Kesawa Sidi ya Kaka Prabu Indrawati aku bisa anggaduh wahyu Makutha Rama ingkang isine piwulang pepakem ratu yaiku ingkang sinebat Hastabrata. Nah, Hastabrata niku maknane kados pundi kula tak nyuwun dawuh. Hastabrata iku laku 8 tumrap kautamaning ratu ingkang anulat lekase bumi, geni, banyu angin, samudra, rembulan, srengenge sarta lintang. Lajeng bumi watake jujur lan kuat nyangga jejiban ingkang abot, geni watake wani mbesmi angkara murka, banyu weh penguripan lan rasa tentrem, angin bisa nyrambah ing sedengah papan tanpa bidak-bidakake, segara kuat madaya apa wae lan sugih pangapura, rembulan weh kaendahan, srengenge weh pepadang pring sagung para titah, lintang dadi kiblat lan panutane bebrayan. Nah, lajeng kawruh Hastabrata kala wau namung manggegem piyambak napa badhe mangweratake dumateng sinten kemawon ingkang betahaken piwucal Hastabrata. Gandeng Hastabrata kuwi pepakeme ratu, mula bakal ndak paringake marang anak putuku besok yen dadi ratu men nganggo paugeran lan garan ingkang sinebut Hastabrata Kakang Semar. Sak sampunipun dikandhara Arjuna ngregem wahyu Makutha Rama namung badhe manglembarke mangwariske dumateng anak putumu besok yen kelakon dadi ratu. Ya pancen kaya mangkono. Nah niki lho nyuwun pangapunten, niat lan tekad sampeyan sing kleru niku mapan wonten mriki. Sampeyan mung mikolehake diri pribadi karo keluargamu tok, ora mikir karo wong cilik. Kleru sampeyan teng mriki. Nuwun sewu. Kanugrahan wahyu Makutha Rama ingkang saripatine Hastabrata niku
mboten namung pakeme wong sing dadi ratu ingkang badhe ngratoni negara nanging wahyu kala wau saged kangge pakem tumrape sedaya menungsa ingkang ngratoni karo uripe dhewe-dhewe watak jujur mbesmi angkara murka weh penguripan nyrambah ing sedengah papan madangi kanthi sugih pangapura lan gelem madai seneng gawe endah lan dadi panutan ingkang becik niku mboten kedah ratu ingkang nampi sing mangwenehi ning kabeh menungsa yen pengin uripe tumata ya kudu nindakake pakem 8 nenggih hasta brata kala wau kanugrahan niku mung kangge mulyane keluarga lan tedhak turun muthok mang titeni yen sampeyan mung golek mulyane keluarga tok urip sampeyan sakjeke mboten badhe barokah den jagat dewa Bathara jagat mangestungkara yen pancen sisip kang dadi tumindakku luput kang dadi patrapku anggonku ngecakake kelawan wahyu kuwi mau banjur palungguhan iki becike apa sing kudu ndak tindakake Kakang Semar sampeyan mboten perlu kesusu mboten perlu grusa-grusu ndak malah kleru marang dalan sing buntu nyuwun pangapunten wingking mrika wonten grojokan nggih wingking griya kula mrika wonten grojokan ingkang wening tirtane cobi mangsa suci diri lan sak wingkingipun grojokan ugi wonten sono panembah sono pangibadah cobi sampeyan mang nyambung rasa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa aja njaluk pituduh kalih Semar ning sampeyan njaluk pituduh kalih Gusti ingkang nyipta jagat supaya gelem nuntun lakumu tumuju marang dalan bener lan rahayu Ndara Kyai Semar aja ndadekake gugup gagap sarta guragapan ing rasamu aku Pendhita Sokalima Durna ingkang rawuh ana ing desamu Klampis Ireng kene semayanga baik mbegagak ugak-ugak sadulita nuwun sewu penemban kagiat raos sing manah kula dinendika kepareng rawuh wonten ing guba kula mriki mboten langkung kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk penemban ya Ismaya ndak tampa gawe bombong ing rasa wilujeng niskala tansah sinampuraning kamulyan pinayungan dening kabagyan anggenku teka ora liwat pangestu kumaragake tampanana Semar inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat ing gesang kula Raden Patih Harya Sengkuni kula ngaturaken kawilujengan Raden Patih iya Kakang Semar banget manarimaku dasari wilujeng niskala anggenku prapta ora liwat salam taklimku wae kunjuk ana ngarsamu Kakang Badranaya inggih kula tampi mugi andadosaken jimat nun sewu penemban Durna saha Raden Patih Harya Sengkuni sarawuhipun kula pun nala gareng ngaturaken bekti kunjuk ya gareng ndak tampa gawe bombonge rasa iya gareng wis ndak tampa gawe senenging pikir kula pun Petruk ugi ngaturaken sembah pangabekti penemban Durna kalian Raden Patih Harya Sengkuni ya Petruk wong jangkung ndak tampa gawe sukornaning driya iya Petruk wis ndak tampa gawe bombonging rasa ayo Gong ngendi lho wis urut lho ora kesel urut lho goblok ento iki ora bapake mbageke Mas Gareng wis mbageke aku ya wis genti kowe mbageke sapa lho piyayi loro lho penemban Durna karo Raden Patih Harya Sengkuni aku lek kon mbagekne Durna siap ning lek Sengkuni eman-eman cangkemku Truk lho tek ngono tenan aku ki gampang krasa kok mesti ana firasat yen kaya Ndara Janaka sing teka ana hawane iki adem ayem tentrem jenjem permanem engko dadine mesti apik ning bareng Sengkuni sing teka aku wis krasa angger enek daya kok wetengku ki perih tegese berarti aku luwe iki
malah luwe ora senengane ora. Wis diupeni kaya ngono sak warege kaya ngono lho. Ah iya ning lek kon bageke karo Patih Sengkuni eman-eman aku. Mergo aku wis niteni, wong kaya ngono ki teko rene mesti bakal gawe kisruh, mesti arep gawe gidhuh, mesti arep gawe gendro. Yen ra percaya wis to simaken ngopo dhek rene iku. Yen ra cocok aku antem ana aku. Oh iya. Bapak dipun lajengaken, Pak. Iya menengo dhisik. Nuwun sewu. Kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa kok keroyo-royo rawuh wonten ing rompok kula. Wonten menapa penemban? Nah, ngene Semar, ngene. Anggonku teko ning Kampis Ireng kene kejaba tilik kayuwanane Semar Badraya lan anak-anake kabeh uga kepengin ngabarake kaya apa swasana ing mapan ning desamu kene dene jangkep ingkang angka 3. Ngene Semar. Aku bakal nganti kowe rembukan sing kanthi ngilmu sing tuwa, kebak kawicaksanan lan uga kanthi pamikir ingkang wening ngono kuwi. Lah, mongko wis cetha pratela, lamun to sing jenenge Semar kuwi dewa ngejawantah. Semar kuwi ora mung pamonge para Pandhawa, ora mung pamonge wong Ngamarta, ning pamonge wong sak tanah Jawa. Iya apa ora? Inggih. Nah, kuwi paugerane. Gandeng kowe iki pamonge wong sak tanah Jawa kudune sing ndok ayemi ya ta, sing ndok tuturi, sing ndok tutke kuwi ora mung para Pandhawa tok karo anak-anake, ning kowe kudu adil. Kowe kudu adil. Nyibarate kowe iki wong sing pinter nambani wong lara. Yen para Pandhawa kae seger kewarasan awake bagas waras, tegese ora mbutuhake tamba saka Kyai Semar. Ning sawangen para Kurawa kae. Para Kurawa kae ya wong tanah Jawa sing ibarate wong lara ki lara kronis kae. Wis sentik-sentik kae. Lah, kula Kang mangkono aku njaluk adil karo Kyai Semar Badranaya. Aku njaluk tulung karo panjenenganmu sing pinter ngrangkani karo wong tanah Jawa, ora mung Pandhawa tok ning Kurawa kae ya ayamana kae tuturana, kowe gelem dadi abdine para Kurawa. Pandhawa ki tinggalan wis ora apa-apa Pandhawa wis apik ing resamu kawise. Wis ora kurang sawiji apa Pandhawa kae. Genti saiki men jagat iki tentrem, antarane Pandhawa lan Kurawa ora memungsuhan terus. Ora ana dalan sing kudu ditempuh, kejaba kowe kudu melu aku ning Ngastina. Aja kuwatir Semar. Yen kowe gelem tak boyong marang negara Ngastina mongko dadi panakawane para Sata Kurawa, kowe engko njaluk opah apa wae mesti ndak turuti. Kowe kepengin pangkat apa wae mesti tak sembadani, kowe kepengin dhuwit pirang triliun mesti bakal ndak wujudi. Cekake yen ora ana takokno, yen ana tambahana. Lah kuwi mergo aku rumangsa prihatin, aku rumangsa welas nyawang kahananmu. Biyen para Pandhawa padha rekoso mapan ning alas kowe ya dadi kere. Ning ya gene Palungguhan iki Pandhawa wis mukti wibawa Nyakrawati mbau dendong nyam kawibawan. Mukti ana ing negara Ngamarta, kabeh uripe wis kepenak, kabeh do sugih-sugih. Ning kok emane Semar sing wis dadi bature Pandhawa wit kuncung nganti gelung, kok tetep uripe rekoso kaya ngene iki. Aku kon njaba nyawang karo omahmu wae wis ra mentala. Omahmu tak sawang kon njaba wis daya ngidul. Ing atase omah daya ngidul parandene malah kok tongkok kolor iki karepmu piye? Apa pancen arep kok rubuhke? Cekak cukupe iki mengko aku bakal mulyakake karo kowe nata karo uripmu. Mapana ana negara Ngastina. Ya. Mapana ana negara Ngastina. Tuturana para Kurawa tuduna marang dalan sing bener lan rahayu supaya para Kurawa bisa tanpa beda kaya para Pandhawa kae dadi satriya sing apik, dadi satriya sing becik. Kuwi panyuwunku Kyai Semar. Nuwun sewu Penemban Durna menapa dene ndika Raden Patih Harya Sengkuni. Matur nuwun dening ngantos semanten pangrengkuh ndika dhumateng kula pun Badranaya. Kula matur nuwun namung kemawon. Nuwun sewu. Menawi kula tingali negari Ngastina mliginipun para Kurawa niku sampun kagungan paranpara ingkang ampuh-ampuh, ingkang wasis lan ugi waskita, mumpuni ing kawruh menapa kemawon. Kurawa niku kagungan Sang Resi Bisma ingkang sagah ngayomi dhumateng tiyang Ngastina, kagungan Pendhita Durna, kagungan Resi Krepa.
ingkang tiga-tiganipun kala wau sedaya para brahmana putus. Malah samangke gentos kula nyuwun prisa ing atasipun jengandika Penemban Durna menika dados punjangga kraton Ngastina. Sang Bisma ugi mekaten, Sang Resi Krepa ugi mekaten. Nyuwun pangapunten Penemban. Kenging menapa kok Penemban Durna ingkang derajatipun dados pendhita boten pinter ndandani pakartinipun para Kurawa. Niku janjane sing kleru niku Kurawane apa Durnane? Kakang Badranaya, Ripalungguhan iki ora perlu kakian gunem sing tanpa guna. Cekak cukupe anggenku teka ning Karang Kadempel iki diutus dening Angger anak Prabu Duryudana. Gandeng para Pandhawa wis mawali-wali marambak makaping-kaping entuk nugraha wahyu. Kurawa ya kepengin entuk kanugrahan Nurbuate Gusti kuwi mau. Mula ora ana dalan sing kudu ditempuh, gelem ora gelem Kyai Semar ayo tak boyong marang negara Ngastina dadi panakawane para Sata Kurawa. Ewadene kok malah kowe kakean rembug, kakean pangucap. Sing gunggung kumpule Kyai Semar ora gelem tak boyong marang Praja Ngastina. Nuwun sewu. Aku teka kene iki wis diparingi purba wasesa. Yen nganti baliku marang Ngastina ora bebarengan kelawan Kyai Semar tan wurung aku bakal nampa pidana saka Angger Duryudana. Mula kang mangkono yen nganti panjenenganmu ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, ora kok ngancam, ora kok ngincim, nanging ora nganti kentong subuh mbok menawa Karang Kadempel kene bakal rata padha bumi kowe mudhar sak anak-anakmu. Truk apa? Piye? Tembus ora omong aku nalika ngarep mau. Sengkune teka kene, Durna teka kene mesti arep gawe kisruh. Kupingmu krungu ora iki mau? Ngancam karo bapak. Yen nganti ora gelem diboyong neng Ngastina bakal diarah patine kuwi cangkem apa njajal ngono. Lah kowe maju arep ngopo? Mbelani bapak no. Aku ora trima sandugal-ndugale Bagong yen bapakku diarah patine diancam sing dadi sedane. Tetep aku anake lanang ora trima aku. Patih niku Patih Harya Sengkuni. Alah dewa awale padha wae, wujudmu rambet jaji kowe. Kowe janjane derajatmu patih wong nomor 2 sak negara Ngastina. Ning ya gene cacahmu tek kaya ngono kuwi. Kowe iki pejabat, kowe iki wong sugih, kowe iso dadi patih mergo dipilih karo wong cilik. Kudune yen teko ning desa ngene iki paling ora nyumbang apa-apa, ora kok malah gawe kisruh kaya diapurmu ngene iki. Kowe ngancam ngincim karo patine bapak, bapak meneng ae pancen ki wong sabar. Mas Gareng ya meneng ae pancen wong jireh, Petro ya meneng ae mergo dhewe sibuk dandani trompet ngono wae. Beda karo aku ora trimo aku. Ora trimo. Kowe aja ngono, bapak diincim malah dolan trompet iki karepmu piye? Ayo ngono ora becek ngono iki. Ngalih. Angger digarapi sak rombongan ngalih. Aja ngono kuwi main muni Sengkuni. Lho, aku teko kene iki butuh rembukan karo bapakmu Semar, ora ana sambung rapete karo kowe Gong. Aku mau jagongan karo dapurmu. Apa kira-kira ora melek mripatmu lamun to Semar ki bapakku? Iki sing ngukir jiwa ragaku. Aku iso gedhe kaya ngene, iso pinter kaya ngene, iso beneh kaya ngene mergo digula mentah karo bapak Semar. Lah kowe ngancam karo patine bapake karepmu piye? Les ngene iki aku ora wedi karo sapa-sapa. Aku yo ngerti kowe teko kene ngejak Kurawa pirang-pirang. Upamane iki dadi dredah, bantahmu gak kanca bakal dadi gelut, dadi perang. Kowe ngroyok karo aku yo ora bakal wedi. Upamane cilik lara gedhe mati yo ora masalah. Sebabe apa tek kowe wani mati? Mati mbok wis timbangane ning omah yo dioyak-oyak kredit nek. Bongko mbok wis ngono. Ning upamane aku mati said mergo mbelani karo bapakku. Ning kowe kudu ngerti Bagong iki ngerti. Ngerti ya marang tata krama iki daya iki tamu. Mongko tamu iki tegese ratu sing kudune dihormati. Lha ndelok tamune dhisik, lek tamune kebak sopan santun tak hormati, tak ajeni. Lek kowe diapurmu gabrak apa no Durna? Lole. Rasa lula-lule. Lule-lule ra mandi go ngalur ngidul.
cukupe kowe gelem minggat ora saka Karang Kadempel, kowe gelem lunga ora saka Karang Kadempel. Yen nganti aku ora gelem kowe arep apa? Lho, ripalungguhan iki anggere bapak wis meneng kaya ngene iki. Berarti ngantuk bapak iki. Ora melek. Dapurmu sik malam pertama iso turu karmu iki. Lah esuk kan to? Ayo. Janji kowe ora lunga tak kedepke ping 17. Akeh men to 7. Tak kedepne ping 7 aja takon dosa. Srandaku jepit lili iki. Tak keprone raimu ora bongkol tak gunani batangmu. Ngedak geger ya ora dawa umurmu. Perang karo sapa? Sata Kurawa. Wani tenan. Wani dene apane? Ning wani ya wani kudu nganggo petung. Pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci, innallaha ma'asobirin. Ngerti artine? Ngerti anake bapak padake wong goblok. Innallaha ma'asobirin artine apa? Sekali merdeka tetep merdeka. Ndasmu pecah ya. Aja dikeprok ngangge trompet to, lara ndasku. Ora kok ya ora. Sabar ya, sing sabar ngono. Aku neng kene iki mung ngelikke karo kowe ngono lho. Lah ngelikne karo kowe iki kok gugu monggo iwadene ora ya monggo wong mergo aku tresna karo kowe ngono lho. Sederajat sepangkat setundha sebilik-bilik ngono kae, ha ta. Kono kawan kaya aku dadi rakyat kaya kowe ngene iki dadi kawula cilik. Gaweane ora kudu perang kaya ngene iki. Lah yen nyatane ora ana sing maju perang gareng ya plerak-plerok mripate kaya ngono. Kowe mau nyebal-nyebul kaya ngono bar nyebul mangan ngono kuwi. Lha sapa sing tak jagake kejaba awakku dhewe? Iya ning kowe kudu ngangge hitungan, ngangge paugeran ya to. Musuhmu ki Kurawa ora mung wong siji loro, ning cacahe atusan teko kene kabeh. Aja nganti ana tembung ula marani gepuk. Nah. Kutuk marani susu. Sunduk ora. Kutuk marani sunduk. Ayo disunduk. Dasmu pecah iki ora. Disunduk ngangge trompetmu. Ora. Gagah kalih aku carane. Ngalih neh, njukuk sego nang piring ngalih. Ngene lho Din, ngene lho Gang. Ngopo kowe? Karepe si sapa jenenge Petro ki apik ngelikke karo kowe, ora perlu perang. Wong kapan to kowe Bantayuda, kapan to kowe gelut ora nate lho. Ning aku mbilani karo bapak, mbilani karo bapak. Aku ora trima, Aku pamane ora mung lara mati tak wujuti, sing penting bapake tetep rahayu. Bapak lara tak tambakne. Kowe ngatasi seger kaya ngene. Bagas Wara kowe diancam diintim karo wong. Aku anake lanang sing ora trima, ngono. Lah ngono to, Pak? Gosek ngene ya, Gong, ngene. Kowe Masmu Gareng, Masmu Petro pancen duwe niat sing apik kepengin ngetokake dharma bekti karo bapakmu. Lho, aku ora kok dharma bektine iki kewajiban ngono lho. Men kowe iki dawa umurmu, mergo antarane anak telu ki yen nganti kowe iki mati tenan Mar, sing paling getun dhewe Bagong ngerti ora? Mergo tresnamu karo aku. Ora, mung kowe sing diutang karo aku 150 tok. Kowe nganti kowe mati sing nyaur sapa ngono? Ngono kudu dipikir. Wis to, aku karo kowe iki ponokawan, aku karo kowe iki batur, tegese duwe momongan. Tak kira yen ngerti Karang Kadempel kaya ngene momongamu ora bakal meneng ae. Pasrahno marang para pepundhenmu Pendhawa lan Tedak turune. Woi. Wah, parah. Ketek tuwek keklek ora mudar-mudar. Anuman biyen, ya dasar Pornyoto. Kapan lemu mati? Janji wis jedul saka kuburamu tangeh aku bakal mati. Dina iki tak pateni, patenono.
Nadyan kaya ngapa lan kepiye wiwit kuncung nganti gelung wit biyen nganti saiki dosa muka tangeh kowe bisa menang lawan Hanuman. Waduh Hanuman aku njaluk ngapura. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku tak kandha luwih dhisik. Mbok menawa wis dadi kodrating jagat wiwit Dasamaka urip nganti saiki wis abadan alus. Aku ki pancen dikodratke dadi makhluk ingkang sejibanku kuwi nggodha ngrencana kelawan para menungsa. Lan aku ora bakal ngrusak karo pepakem, ora bakal ngrusak karo paugeran. Aku bisa milah lan bisa milih Hanuman. Nadyanto aku nggodha karo menungsa, nanging mung menungsa sing tipis imane ndeglek panembahe. Nanging lamun ta wong sing apik tekun ning panembah kenceng ing pangibadah tetep ora bakal tak godha mergo aku malah panas dhewe anu. Yen pancen kaya mengkono aku bisa ngerteni apa kang dadi kekarepanmu. Kowe kena ngruda lan ngrencana ganggu gawe kelawan para kawula. Nanging mung para kawula sing adoh saka panembah ora gelem rukun, ora gelem manunggal. Janji wong sing becik patrape apik tumindake. Tetep nekat kok ganggu musuhmu tetep Hanuman. Aku iso milih Hanuman. Paman Madukara kulingkang putra jangkar bumi Punantaraja kalilan cumadung dawuh. Wantrami dumateng ingkang putra Pringgondani kula cumadung dawuh. Paman anggonmu nimbali putra-putra Jodipati prapta ning Karang Kadempel iki mengku kersa sing kepiye? Ya nggih. Antarja Gatotkaca apa dene Antasena. Nadyan kaya ngapa lan kepiye wis gedhe lan wis akeh labuh labete Kyai Semar Badranaya marang para Pandhawa lan kabeh tedhak turune. Aku kelawan kowe menuju meneng mongko dadi satriyane bangsa sing duwe kewajiban ngayomi marang kabeh kawula dasih. Para gagi sawangen ripalungguhan iki Karang Kadempel ketekan mungsuh ya kuwi warga Ngastina para Sata Kurawa ingkang bakal ngruda paripeksa ambayongi kelawan Kyai Semar Badranaya. Mula kang mangkun ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana. Siaga ing diri sawiga ing gati undurna para Sata Kurawa ing gawe tintrim ana ing Karang Kadempel. Paman ndak aturi jenak pinarak ingkang prayoga tak rampungane Kurawa kabeh. Layak Panakawan kendele kliwat jebul ana sing saguh dadi bodyguard. Ora pangling bocah serayu Antasena. Ya dasar para nyata kuwi Bambang Haswatama. Wah, ora ngajeni karo wong gerang. Pedhae apa ngajeni wong nyatane kuwi ora gelem ngregani karo pepadaning titah. Ora perlu kowe melu celeng boloten kebolatengen tumrap lelakon iki, kowe mundura, kowe nyingkira. Endi Semar Badranaya bakal boyong marang negara Ngastina. Ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara. Karepmu kena kowe mboyong Kyai Semar marang negara Ngastina, waton pinter nglangkai bangkene Antasena. Piye? Sugih kendel Bandawani.
legan golek momongan bupunuk golek pasangan prangi tatal grajau yen pancen ra kena diman maju jangkah tanganku ndarat nerdadamu ran jepat igamu nglayang nyawamu tak guroni patrangmu awas oh hey ah wait oh Ojo lihat. Ketian wong apa iki? Lo. Hei. Lo. Ah. Wek. Maya. Weh. Kok. Ayo. Oh. Astaga. Hei, pikir. Sortayu tandingmu.
Marmo tandingmu. Diadani murup satebak ora pangling Gatotkaca. Wa Kartomarma, yo ora minggat nggo gateng dasmu. Himbul sirahmu. Hop. Hat. Edian. Hat. Hop. Wah, toyo. Ah. Wah. Hat. Hat. Edian. Us. Hat. Oh. What? Where? Whoa. What? Hey! Where? What? Oh, no. Yeah! What? What? Wow! Oh. Ah! Hey! Oh! Oh! Wow! Oh, no. Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! Hey! Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Hey! Oh! Ah! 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 Oh! Tublas. Ora patut babar pisan. Para sata Kurawa wong ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa. Kapengkok ing Pancabaya bayane do mblinjani. Para sata Kurawa. Mara gage gulungana genderamu, bongkok ana gamanmu. Iki Jayadrata sing bakal magut suraning griya. Para putra Pandhawa janji ora minggat ketiban tanganku abor sirahmu. Rangane maju. Wah. Ah. Oh, ah, eh. Ah. Oh, ah. Oh. What? Where? Hey. Ah. Wee. Oh. Diana
tibani gamanku borot wadukmu. Hey! Oh! Ah! Oh! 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 Ah! Yeah! Wah! Hey! Oh! Oh! Ah! Hey! Oh! Oh! Hey! Loh! Oh! Ah! Ah! Wah! Ah! Ah! Hey! Hey! Kedian! Oh! Oh! Wah! Wah! Ayo, merotok, merotok. Nah, nuwun sewu, Den. Ndara Arjuna. Kakang Semar kowe sumingkir. Aku sing bakal gawe pengewan-ewan tumrape para sata Kurawa ingkang murang tata ganggu katentreman ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Damar Mancung mangcupet anggendika Bandayuda. Sasampunipun kula glejah wonten saklebeting manah kula ora arik nalar kula. Kok kados leres sing dados pangandikanipun Penemban Durna. Para Pandhawa niku sampun mentas, sampun bisa ngadeg jejeg, bisa opor bebek cukup awake dhewek. Sing tegese tanpa ditunggoni kalian Semar, sampeyan wis dadi satriya apik, wis dadi satriya sing becik. Ngibarate wong lara sing agak-agak nika para Kurawa sing butuhake pitulungane Semar, kula ingkang badhe nyobi nuntun para Kurawa tumuju marang bebener lan karahayun. Sing mbok kersake kepiye? Nadyan kaya ngapa lan kepiye nganti kiamat paribasane? Pandhawa moh pisah kelawan Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Kula niku danyahe wong tanah Jawa dudu mung Pandhawa tok sing kula dereki. Ning cobi kula tak ngelekke para sata Kurawa. Nggih. Mang pinarak ingkang prayogi ampun gelo raos sampeyan. Pun. Sampeyan bakal saya pinter yen ditinggal Semar teng Ngastina. Kula tak ngandhani wong Kurawa nika. Agan. Pun nggih. Derekaken wilujeng, Den. Agan. Nganti bantah dredah munggah panca bakak kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyonan dadi tangisan kaya mengkene merga bobote aku kepengin nganti Kyai Semar marang negara Ngastina supaya ndandani morale para warga Ngastina. Ing atase aku duwe sedya apik, duwe sedya becik supaya para Kurawa eling marang Purwoduksina, eling karo Panembah gelem tobat. Parandene kok nganti gagar wigari njur piye iki gumantung karo kowe Semar.
yen kowe gelem budal ning Ngastina calone Kurawa dadi wong apik, yen ora gelem budal tetep dadi wong nista apa-apa Candala. Kowe gelem mangkat apa ora ning negara Ngastina? Kula mang tuntun, kula tak dadi panakawane wong Ngastina. Ya ora ngono. Hyang Suksma dilenuwih muga paring pepayung mring kayuwaning sun satemah mbabar pepadanganing jagat ngamarta. Kadangipun Kakang Dimas Bagus Arjuna kepiye kabul kawusanane nalika semana Siadi ndak perintah supaya sowan ana ing Karang Kadempel nyara widekake lelakon ingkang kababar ana ing negara Ngamarta laranging sandang kelawan pangan para kawula padha njerit reriyongan akeh para kawula ing nandang lara nganti prapteng lalis mengkono ingkang dumadi ing saben dina tumraping negara Ngamarta nadyanta Ngamarta wis nampa pirang-pirang wahyu utawa nugraha ngono inggih Koko Prabu kalilan matur sisip nyun gungi samudra pangaksami inggih kanthi cara mawas diri sarta ndandani pakarti mboten mikolehake dumateng diri priyanggolan keluarga miwah rumeksa dumateng raharjaning para kawula tansah mbebantu lan labuh kaliyan negari menika kangge srana ngawekani tintrim ing negari Ngamarta supados manggih tentrem. Kejawi saking menika Koko Prabu malah ripalungguhan samangke Kiai Semar Badranaya semunipun sampun negakaken dumateng para warga Ngamarta negakaken dumateng para Pandhawa karana ripalungguhan samangke Kiai Semar malah nderek para sata Kurawa nedya dados ponakawan Ngastina ripalungguhan samangke sampun kaboyong badhe dados batur tumrapipun para warga Kurawa Prabu. Yo kene Semar nganti negakake karo para Pandhawa malih tingal anggene kepengin dadi panakawane para Kurawa. Yen saka pangrasane Werkudara kuwi dudu lupute Kurawa dudu lupute Semar nanging pancen para Pandhawa kurang pinter anggene ngopeni lan ngurmati lawan Semar Badranaya. Dimas Werkudara lelakon ingkang ribet kaya mengkene iki yen mung ngluputke karo sapa-sapa yektine ora bakal ana rampunge. Ripalungguhan iki sing dibutuhake ya kuwi titik temu. Malah saka pangrasaku ya kanthi cara iki Kyai Semar bakal ndewasakake marang para Pandhawa. Kapan bocah kuwi bisa mlaku dhewe yen rina wengi mung tansah dititah? Kapan bocah kuwi bisa mangan dhewe lamun ta rina wengi mung tansah didulang? Mula kang mangkono iki wektu kang prayoga kanggo para Pandhawa ngadeg jejeg mandiring pribadi. Ora perlu gagas menggalih marang Kiai Semar Badranaya sing wigati ayo uripe Pandhawa dina iki tansah ditanduri kanthi rasa tresna lan welas asih lan tansah nandur lelabuhan marang sapa wae ingkang butuhake pitulungan Yayi. Kanjeng kula ingkang sowan Kanjeng. Dhisik iki ana wanita sing semune wis lalu ing yuswa nemoni kelawan para Pandhawa. Nyai, panjenenganmu ki sapa lan saka ngendi Nyai?
Aduh Kanjeng Sinuwun, menawi paduka sampun pangkling kalian kula menika sampun memper karon sampun pinten-pinten taun mboten pinangya. Nyuwun pangapunten kula menika ingkang abdi. Rumiyin paduka menika nate jenak pinarak kampir wonten ing dusun kula Manahilan negari Ekacakra. Kula menika garwanipun Ki Demang Ijrapa naimi kula pun Nyai Ruminta Sinuwun. Nyai. Nyai Ruminta. Apa merga uripku wis ketutupan bondo? Mripatku wis ketutupan brana picis. Nganti lali kelawan panjenengamu sing nate nulungi para Pandhawa nalika urip Papariman biyen. Pandhawa biyen uripe dadi wong alasan. Busanane sebit rontang ranting parandene ora rinewes. Awake padha kurwaking merga ora ana sing bisa dipangan. Ning bareng Pandhawa biyen brangkang neng omahmu ing desa Manahilan aku ndok openi. Nyai Ruminta aku tetep ngaturke panuwun. Aku ora lali kelawan gedhe lelabuhamu kelawan Ki Demang Ijrapa Nyai. Banjur palungguhan iki Ki Demang Ijrapa ana ngendi Nyai? Aduh sinuwun. Atur wuninga bilih sampun sawetawis dangu Kakang Demang Ijrapa menika sampun tinimbalan dening Gusti Murut ing Kasedan Jati. Samangke kula namung gesang piyambak kalian anak kula pun Bambang Rawat. Banjur apa sing bisa ndak aturake? Apa sing bisa ndak bantu? Aku kepingin males kebecikanmu biyen Nyai. Nuwun sewu. Wiwit Raden Bratasena rumiyin menika merjaya dumateng Ratu Angkara Murka nenggih Prabu Baka. Ing nalika semanten karem dahar daging menungsa. Kawontenan wonten ing Ekacakra lan Manahilan menika wontenipun namung rahayu lan tentrem namung semunipun sasampunipun para kawula menika ngrasakaken kamulyan lajeng sami nggugu dumateng beneripun piyambak ngoyak dumateng hardanipun nepsu piyambak malah samangke tintrim kawontenanipun peteng dedet awit para kawula ing Manahilan tebih saking raos syukur lan tebih saking kerukunan rinten dalu mung tansah dredah kemawon mboten wonten kandhekipun. Sinten maling yang badhe kula sambat sebut iki narya ngrukunaken lan nentremaken wonten ing Manahilan kejawi namung Gusti-gusti kula para Pandhawa ingkang saged netepi dharma suci. Perkara kowe dadi wong rusak, perkara kowe dadi wong beling, dadi wong mungkar monggo ning aja nganti kowe ganggu gawe para kawula Manahilan sing padha rukun apa cetha lamun ta wong Manahilan saperangan gedhe padha menceng panembahe peteng jagate ora ngerti karo panembah sing bener. Yen pancen sungkem karo Gusti manembah karo pangeran, kenapa kok dadak nggunakake sesaji? Kenapa kok dadak nggunakake sajen? Kenapa kok dadak nggunakake merti desa? Wilujengan slametan sing kabeh mau ora dituntunake karo agama kuwi elek lan dosa cangkemmu. Hei.
ndhe dasar kowe duwe paugeran duwe pakem kondo. Kenapa kok dadak ngangge genduren? Pokoke mbah-mbah biyen ya ngono kuwi. Aja pokoke, dasarmu ki apa? Kenapa wong mati dadak dislameti 3 dina, 7 dina, 40 dina? Karepe piye? Pokoke mbah-mbah biyen aja pokoke. Wah. Hey. Ah. Oh. Ah. Oh. Ya. Ya. Oh. Hey. Oh. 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 Wait. Ya. Hey. Wah. Mengko dhisik kabeh para kawula ing Manahilan racuten kang dadi bramantyamu nadyan kok jur kok remuk kok ajar nganti mati yektine kuwi dudu wong liya nanging kuwi keluargamu dhewe sing tunggal disa. Kowe duwe kaprawiran, kowe kabeh duwe kadigdayan kudune digunakake kanggo srana ngayomi marang desamu. Ora kok banjur malah padha pecah regejegan kaya mangkono. Ngatanipun saperangan warga ing Manahilan nadyan nindakaken wilujengan slametan bersih dusun merti dusun lan ugi ngawontenaken wujudipun sajen boten ngertos maknanipun cetha menawi menika nyimpang saking aturaning agama. Mengko dhisik neng kene iki perkara bakal bisa rampung yen nggunakake ngelmu ingkang luhur. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye wong bengkerengan wong padha padudon kaya mengkono kuwi sing dadi korban tetep kawula dhewe. Merga ora ana gaman ingkang ampuh kejaba mung gaman panunggal. Kejaba saka kuwi aku Ratu Ngamarta tak nyoba nderek caos wangsulan apa yang dadi pitakonmu. Siji magepokan kelawan wilujengan kuwi yektine panggayuh ingkang luhur pandonga ingkang rahayu ngajab marang keslametan. Ewadene ingkang magepokan kelawan sajen utawa sesaji kuwi yektine mujudake unjuk rasa unjuk rasane para kawula awit saka kanikmatan ingkang diparingake dening Gusti minangka tandha panuwune menungsa kelawan pangeran ingkang anggelar jagat. Dene merti dusun utawa sedekah bumi utawa kaprai sinebut bersih desa kuwi yektine mujudake tandha syukure para kawula marang purbane Hyang Agung malah bisa dadi srana manunggal tetunggalan anggene sahayek saeka kapti golong gilik kang dadi ciptane manembah lan syukur kelawan Gusti lan uga bakal ngrembakake rasa panunggalan kerukunan kuwi dhewe sing yektine kabeh adat budaya ingkang kagelar ana ing Manahilan kene yektine ora ana sing tabrakan karo agama watone ora ana menungsa sing sengaja nabrakake agama karo budaya mau. Waduh sinuwun
rumaos padang tetrawangan raos sing manah kula kadi lumampah wanci pangklong kepapak ing obor sewu. Sasampunipun terwaca ing dados pangandika paduka adat budaya ingkang kagelar wonten Manahilan jebul sedaya wonten bab-bab ingkang sinandi ing hanjok dumateng kautaman lan karahayon ingkang babar pisan menika mboten tabrakan kalian agami. Syukur bagi sewu yen Ripalungguhan iki wis bisa ketemu kang dadi nalarmu. Malah Ripalungguhan iki ngene. Ndak sawang ing Manahilan ki akeh banget sono panembah. Akeh banget wujude langgar mung kuciwane kok duwe golongan dewi-dewi merga sejene kapitayan bedane wong nindakake tata cara panembah kuwi mau. Mula minangka tandha panuwune para Pandhawa sing biyen nate ngenger ana ing Manahilan Nyai Ruminta nun inggih sinuwun bakal ndak yasakake wujude papan panembah ingkang agung ingkang gedhe lan ndak suwun kabeh para kawula gelem ngibadah ana ing kene merga inti sarine ngibadah wose wong duwe agama mono mung tansah ngagungake rasa welas asih lan uga ngrembakake rasa tresna tanpa duweni rasa memungsuhan babar pisan bakal ndak bangun wujude papan panembah ingkang agung ing mapan ana ing Manahilan men kowe kabeh do ngerti supaya uripmu aja mung mengeran karo donya ning mengerano karo Gusti ingkang nyipta jagat tangeh lamun pangidep lan pangibadahmu tinampa dening Gusti yen karo tunggal desa wae kowe ora rukun kaya mengkono. Aduh iblis lanat babar pisan ora nduga mono sakjroning wong Manahilan kabeh do ndeglek panembahe tipis kang dadi maneh banjur tak ganggu gawe tak goro-godo satemah pecah kerukunan bareng ketekan para Pandhawa diyasakake wujude papan panembah sing agung sing gedhe wong sak Manahilan kabeh padha rukun kabeh do ngibadah bareng-bareng hawane dadi panas minggat wae to semuka jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara sarawuhe Kyai Semar ning Pendhapa Agung negara Ngastina aku Duryudana ngaturake pambagi panakrami kunjuk Kyai Semar Badranaya mbegagek ugek-ugek sadulita lae inggih sinuwun Prabu Ngastina sanget anggen kula nampi dene semanten Sih kadarman saha pakurmatan ingkang dika paringaken dumateng kula pun Semar mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandap pepada paduka sinuwun. Ya Kyai Semar ndak tampa gawe bombonge rasa. Nuwun sewu. Kondange akeh kabar kang sumebar warta kang rata panjenenganmu mono sejatine Bathara utawa Dewa. Apa kira-kira aku ra kuwalat yen nganti nampani kang dadi sembahmu? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nadyan sejarahipun pancen mekaten ning bleger kula Ripalungguhan samangke menika senes dewa ning kula menika namung lurah ing Karang Kadempel pun diagem merdika kemawon sinuwun. Syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono mestine tanpa lidah sinambung banyu tinalang. Kyai Semar wis prisa anggene para Kurawa kepengin dandani tumindak lan pakarti hanjok marang beciking kelakuan. Aku pengin kaya para Pandhawa bisa bola-bali nampa nugraha merga saka kautamaning pakarti merga rina wengi mung tansah dituntun kelawan Kyai Semar.
Mula kang mangkono sakwise panjenenganmu lenggah pinarak ana ing negara Ngastina, kowe tutura, kowe wet mejango, kowe kandha, apa sing kudu ditindakake dening Duryudana? Ah, nuwun sewu. Syukur menawi ripalungguhan samangke sampun tinarbuka ing dados penggalih ndika sinuwun Jaka Pitana. Mendah kados menapa bingaing manah para leluhurmu mliginipun ingkang Eyang Saptawarga Sang Resi Wyasa menawi ngertos wayah-wayahipun sami ngagungaken ing kautaman satemah andadosaken kerukunan ing antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Lah sakmangke ngeten kemawon, nuwun sewu. Kula tak nderek matur lan atur kula menika adhedhasar utawa mawi lelandhesan pangandikanipun utusane Gusti ingkang pungkasan ingkang suraosipun. Negara niku bakal endah lan tentrem. Negara niku bakal endah lan tentrem lamun to saged mawujud gangsal perkawis. Ingkang sepisan elmune para brahmana resi ulama ingkang dipun amalaken tegesipun krawruh bab kautaman kangge srana hayune sagung dumadi mliginipun warga ageng ing negari Ngastina. Dene ingkang angka kalih adile para pangarsa praja merga keadilane para pimpinan ing bakal nggawa dumateng katentreman lan kamulyane kawula lan negara. Angka 3 ngibadahe para kawula anggenipun tigen mugen pangidhepe cipta pasrah sumarah dumateng purbane Hyang Agung kanthi cara nindakake perintah ngedohi cegah. Angka 51 patuhe para sentana lan para kawula marang paugerane agama lan pranatan hukum praja ingkang sampun gumathok. Dene ingkang pungkasan angka gangsal negaramu Ngastina bakal endah lan tentrem lamun to disurung dongane para miskin. Nah, ingkang gunggung kumpulipun rahayune negara lan tentreme praja niku mboten namung gumantung para kiai lan ulama. Lan ugi mboten gumantung para pangarsa utawa pimpinaning negari. Nanging kedah dipun surung sedaya ugi kedah sami netepi dharmane suwang-suwang, pendhitane ya netepi karo dharmane pendhita ingkang becik, ratune ugi netepi dharmane ratu ingkang apik. Pejabat sentana praja sedaya nindakaken jumbuh kelawan lajering bebener, sinurung para kawula ugi mekaten. Nah, negara bakal endah lan tentrem ingkang angka gangsal nenggih dongane para miskin. Nah niki kula wangsuli. Dongane para miskin, nggih. Pramila saking menika monggo sakmangke nafsu ingkang nutupi wonten ing angga ndika kabeh mang buka mang singkirke. Sampeyan dening pangeran niku dipun paringi wujudipun rejeki utawi bondo ingkang sungsun tumpuk matumpa-tumpa. Men bondo sampeyan resik lan apik sarta kala. 2,5 perangan bandamu niku dadi hake para miskin, mang paringke dumateng wong cilik. Ah, setan alas. Bab liyane aku manut, aku mung tut urining magepokan kelawan bondo. Aku babar pisan, ora condong, aku ora rumajang, aku ora sarujuk. Bondo leku golek-golek dhewe. Leku meres keringet banting raga. Ya gene darbe hake wong cilik wiratinmu ing nalar. Kepenaan para warga Ngastina yen mung tenguk-tenguk paribasan nemu kethuk entuk nikmat kamulyan 2,5 perangan saka bandane Duryudana. Aku ora entuk kanugrahan rapopo, tetep dadi ratu ingkang murka ya wis ben. Sing baku ora ana sing ganggu bandaku lan kesugihanku.
yen ngoten kula adoh saking Klampis Ireng dugi wonten ing Ngastina niki muspra tanpa guna mboten wonten pedahipun menapa-menapa sinuwun. Semunipun bener pangandikanipun para pinter yen watuk niku gampang tambane ning lamun ta watak niku ra iso ilang yen ora bareng karo sing nyandang. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kowe ngibarate iwak kecemplung wuwu. Para Pandhawa digdaya merga sebul ngangge dongamu. Pandhawa bakal ringkih yen perlu mudhar yen pateni ana Ngastina. Kartomarma iki piloro Semar pateni wae. Rancak gaman tak kedew. Kurawa Semar dikraya, Semar dikraya. Kyai Semar merucut saka gendongan luput saka kudangan. Aku bisa nggambarake lamun ta kowe wis tak boyong marang negara Ngastina ki njur Prabu Duryudana eling karo Purwodaksina nyatane bareng disinggol bandane malah metha-metha kaya mengkono kuwi. Ora perlu Durna kowe ngluputke karo sing jenenge Duryudana. Mbok menawa pancen kodrate Duryudana ki ya pancen kaya ngono kuwi. Ning lelakon iki aku sing rumangsa nyangga dosa ingkang abot. Wis cetha pratela lamun ta Pandhawa Kurawa ki murite Durna sing minterke ki aku sing meneh kadigdayane luwih ora ana liya kejaba Durna. Ning yen nganti ki mengko padha rebut bener, rebut dek, rebut panguwasa, Tan Wurunga bakal nyabrang perang gedhe ingkang sinebut Baratayuda Jaya Binangun. Yen Kurawa Pandhawa nyabrang getih Baratayuda, sing dosa iki aku Semar, mergo aku gurune. Syukur yen sampeyan ndodho marang dosa lan klerumu merga pancen sejatine Durna niku luput, sumbere memala niku mapan wonten sampeyan. Loh, tek ngono ki nalare kepiye? Angger riyen. Jenengan kemutan apa mboten? Nalika semanten wiwit saking ngatas angin sampeyan ngejawa banjur njujuk wonten ing negari Pancala weruh dulurmu sing jenenge Prabu Drupada ya Raden Sucitra dadi ratu banjur ndok rangkul mongko ratu ingkang nedeng Siniwaka. Budayane wong Jawa karo budayane wong atas angin nggonmu kono ki beda. Mula bab kuwi andadekake mrekitik penggalihe. Ya kuwi Patih Gandamana satemah diajar nganti rusak budayamu kaya mengkono kuwi. Kowe gendong rasa gething keburu sengit kelawan Drupada lan uga Gandamana. Banjur kowe golek murid sing jenenge Pandhawa Kurawa sakwise tok pinterke ndok wene kaprawiran ingkang linangkung. Parandene ora kok tuntun marang dalan ingkang suci ning malah ndok perintah supaya mbedah negara Wirata utawa negara Pancala sadurunge kowe nganakake pendadaran siswa Sukalima mbiyen. Kelingan ora? Kurawa Pandhawa ndok perintah supaya mbedah negara Pancala ngrangket Drupada karo Gandamana.
kudune muridmu kuwi kok duwe kawruh ingkang tulus lan suci, ora kok malah kok tanduri rasa memungsuhan. Ya mergo anggenmu nandur rasa memungsuhan gething kebur sengit kawan mungsuhmu ya kuwi Gandamana lan Drupada. Mula tukule ya dadi memolo. Pandhawa Kurawa nganti saiki ora iso rukun mergo tandurane Durna. Aduh, mati. Kakang Semar, ripalungguhan iki ngene wae. Upamane kowe tak jak rembukan sing wigati tan wurunga kowe arep mulang karo aku arep mejang karo Patih Sengkuni. Mongko yektine janjane Sengkuni iki wong apik, Sengkuni iki wong becik. Ya merga ora trima rasane atiku nalika Mbak Yuku Gendari mbiyen diboyong Pandhu marang negara Ngastina kene. Sing digambarake dening Mbak Yuku mbiyen kuwi bakale dipalakrama kelawan Prabu Pandhu ning entek-entekane piye. Malah dirabekake kelawan kakange Pandhu ya kuwi Kakang Adipati Destarata ingkang cala hina sing ora duwe kelungguhan lan kaprawiran. Kuwi ndadekake ajur mumur lan ambyar rasane Mbak Yuku wis ora ana pengarep-arep urip. Mula aku ora trima derajate wadon digawe kaya mengkono kuwi. Sumpahe Sengkuni, aja nganti Sengkuni mudhar lamun to durung ngerti tedhake Pandhu karo tedhake Mbak Yuku geger bengkerengan. Mangko dhisik Patih Sengkuni. Apa kowe lali karo sing jenenge kodrat? Siji pesti, loro jodho, telu wahyu, papat derajat, lima donya kuwi dudu panguwasane menungsa ning kapurba dening Gusti ingkang Maha Luwih. Saya-saya bab jodho kuwi wewadine pangeran sing wenang nemtokake ya mung Gusti. Tegese anggene bebrayan Mbak Yumu kelawan Sang Adipati Destarata ki pancen dadi kodrate lelakon. Mongko kabeh kang dumadya ning jagat rame iki wis dadi garis sing pasti tumrape Gusti ingkang gelar jagat, menungsa mung kari nglakoni. Ning parandene kowe ora nrimo ing Pandhu mung nyatane ning Astina wis dimulyake uripmu. Kowe dadi wong jahil, wani jongkeng kelungguhane Patih Ngastina Gandamana, nadyan kowe diajar parandene urung mati, kudune sisaning uripmu kok gunakake kanggo mertobat, ning malah dadi racun kaya ngene karepmu piye? Ah, kakehan bebangar ripalungguhan iki Sengkuni apa Semar sing mudhar. Inggih Paman Patih Harya Sengkuni, menawi jengandika badhe merjaya dumateng Kakang Semar, nyuwun pangapunten kula ingkang dados lirunipun kula ingkang makili kemawon. Karana sampun kathah labuh labetipun Kyai Semar Badranaya dumateng para Pandhawa, kula dereng nate saged males dumateng kebecikan lan bebudenipun Kyai Semar. Menawi ngantos pejah tegesipun kula nyangga dosa ingkang awrat. Menawi badhe mejahi monggo Janaka kemawon. Kurawa iki tibanana gawane Janaka. Nganti kaya udan mangsa rendeng, jemparing mangewu-ewu ingkang den lepasaken dening para Sata Kurawa ner kang tinuju pejahe Sang Arjuna.
Parandining mangke panengah Pandhawa kawis tinggal tingkem netra kekalih. Sadakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga. Pasrah sumarah mring gaiping Hyang Agung, sucining rasa, beciking bebuden ing linambaran gedhene rasa tresna. Angin ambandang satemah jemparing pirang-pirang ambyar datana ning tumama nganggane Sang Janang Pranata. Saben-saben aku duwe niat, duwe muga apa wae. Mesti Pandhawa mligine kowe Werkudara sing dadi klilip, sing dadi pepalang. Yen pancen aku dadi pepalang, aku dadi klilip, aku tak nyingkir saka negara Ngastina. Nyingkir piye? Kowe padha karo mirang-mirangake karo Duryudana. Kowe bayabang iso mbrangkang dadi satriya crapang, saiki aku dadi Ratu Kondang. Mung tansah digawe wirang dening Werkudara. Rasa ngenteni sesuk-sesuk Bratayuda dikenceng nang Ngastina. Wah! Ah! Wah! Ah! Ah! Kaya dudu satriya mulur mungker kaya cacing ora bejaji. Ayo malesa tandingana Duryudana. Kowe iki dulurku tuwa padha karo wong tuwa sing tak bekteni. Dosa apa sing tak sandang yen nganti aku cumantaka karo wong gerak. Yen pancen kanggo mareming atimu aku kudu mati, yen bisa aku patenana. Wah, pital. Sura Sudira jayaning Kanangrat, suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Kula remen kalian momongan kula para Pandhawa sedaya ngalahke ning parandene ora mung nggunakake kekuatan wadak, nanging lambarane mung rasa tresna. Satemah sapa wae sing ngura-godha sirna nyingkir merga saka nandhang rasa wirang. Iya, Kyai Semar. Ya kene Ripalungguhan iki sakwuse mapan ana ing negara Ngastina kene kok hawane tentrem adem lan kahanane nyenengake. Nah, napa to sebabe sampeyan kabeh sakwuse Kurawa do kalang kabut kok kula dherekaken mapan wonten ing pendhapa kraton Ngastina. Ngastina niki jane kratone niku adem sing marai panas merga napsune para Kurawa sedaya nika. Lah, menapa to sebabipun kok kraton mriki sejatine adem? Merga sejarah sing dereng nate kula aturaken para Pandhawa yektine mapan wonten tengah benere kraton mriki rumiyin menika dipun pendhem, dipun kubur wujude kali maing Gusti ingkang kaprahipun sinebut Mustika Kalam Suci. Mila andadosaken swasana menika tentrem rumiyin ingkang nandur Mustika Kalam Suci kala wau mboten wonten sanes kejawi namung mbahmu Saptawarga Sang Resi Wiyasa. Lah niku
Ning nyatane nadyanto ditanduri bab ingkang kados mekaten kridane ngati tan kuwawa mbedah garising pasti budidayane menungsa tan sembada ngungkuli purbane kang kawasa tegese mbok menawa Kurawa dicithak wonten ing jagat nika kanggo srana ndadar marang kesabarane para Pandhawa. Iya Semar. Banjur palungguhan iki magepokan kelawan katentremane praja njur kepiye yen nganti para Pandhawa ora bisa mujudake karahayon Pandhawa sing dosa. Ngeten nggih Den, nuwun sewu. Tentrem niku mboten namung mapan wonten ing tata lair ning ugi mapan wonten ing batin. Tentrem niku mboten namung mapan wonten ing alam padang utawi mapan ana ing donya ning sing luwih wigati piye carane golek tentrem besok wonten ing jaman akhir. Lah tentreme menungsa gandeng menungsa niku titahe pangeran dadi menungsa sing pinter golek pengayoman marang pangeran mliginipun ing dinten pungkasan. Nggih. Dene titikanipun menungsa sing bakal ayem tentrem diayomi pangeran ing dinten pungkasan yektosipun menika wonten 7 ingkang setunggal pimpinan utawi pangarsa utawa pangarep sing jujur lan adil. Sing jenenge pimpinan utawa pangarep sing adil niku mboten namung wong dadi ratu, wong dadi adipati, nadyanto wong lumrah niku duwe kewajiban mimpin karo awake dhewe, piye anggene adil karo awake dhewe ing bab lair lan batine. Niku siji. Angka 2 sok menungsa sing diayomi pangeran ing dina pungkasan nenggih para taruna utawa nom-noman sing sregep lan seneng marang pangibadah lan panembah. Angka 3 wong sing tresna lan seneng karo papan ngibadah. Angka 4 wong loro sing pacangan kanthi lambaran katresnan ingkang kumpul lan pisah karana keparenge Gusti. Angka 5 wong lanang sing nolak dijak nindakake zina karo wong wadon sing ayu rupane merga wedi karo dukane pangeran. Angka 6 wong sing gelem sedekah kanthi ikhlas lan legawa ora pengin entuk pangalembana saka wong liya. Dening kang pungkasan angka 7 sing bakale diayomi pangeran ing dina pungkasan wong sing seneng dikir ing wanci sepine wengi nganti netesake luh utawi nganti nangis.